Hendrono ingkana lamun ana sapa bapak fil ahyai iku ing dalem pira-pira wong kang urip. Jadi bapakne urip ya kudu selalu memperhatikan pendidikan anaknya. Ansadani macaaken syair ingsun asaihu sapa se Imamul Ajallu Al Ustadu Sadiduddin As-Sayraziyu Lis-Syafi'i Kedua Imam Syafi'i Al-Jiddu utawi nemen-nemeni yudeni iku nyedhake apa jid kula amrin ing sekabehane perkara siji kelas. Oh iya nek ngono. Sasi kang ado wal jiddu utawi nemen-nemeni yaftahu iku buka apa jid kullababin ing sekabehane lawang mulakin kang diinep. Dengan sungguh-sungguh kalian akan dekat dengan apa yang kamu inginkan. Dengan sungguh-sungguh semua pintu akan terbuka sampai pada keinginan yang kamu inginkan. Wa ahadku, nah tirono wa ahadku utawi luwih hak khalqillahi makhluke Allah bilhammi kelawan den susahaken umruun iku wong suwiji zuhimmatin kang duweni sejo yubla kang den coba sapa zuhimma bi aisyin kelawan karupekan zoikin kang rupek nekon duwe cita-cita yang tinggi langsung duduk. Ya, langsung maka kamu akan dicoba dengan apa? Kesusahan sehingga kamu dapat apa yang kamu inginkan. Tapi kamu tidak mau melakukan kesusahan itu, prihatin itu. Sampai zaman dulu ada istilah tirakatan. Kenapa? Itu mempersiapkan secara mental untuk mencapai tujuan akhir yang diinginkan. Ono poso mude, ono poso sembarang ngerawat dan lain sebagainya. Itu bagian dari apa? Yubla wa minat dalili iku setengah saking kang nutuhake alal qadai ing atase qadae Allah
wa hukmihi lan hukume Allah bu sulabibi utawi rekasane wong kang pinter langsung duduk watibu lan bagu watibu aisy lan baguse penguripe al amhaki wong kumprung qadha qadare Gusti Allah iku ditentukan dengan dalil apa? Karena kapan kamu dimudahkan kehidupan di dunia, maka alamat kamu akan menjadi orang langsung duduk langsung. Ya, lakinna ditirukan, lakinna tetapi ne wong lakinna man tetapi ini wong ruzika kang diparingi rezeki sapa wong al-hija langsung duduk ing akal hurima iku dialing-alingi sapa wong hina ing soge. Nah, mau dikatakan nek kon gampang nyambut gawe, gampang golek donya, maka akalmu akan cendek. Untuk berpikir yang lain langsung duduk. Ya, duduk langsung. Ya, wes. Ridhani utawi akal lan hina yaftarikoni iku koso baline karone ayata farrukin kelawan endi-endi beda wa unsitu lan diensirake sapa ingsun li ghairihi maring liyane Imam Syafi'i. Ini mau kabeh iku pendapate Imam Syafi'i, tapi iki pendapat orang lain. Taman naita arep-arep sapa ing sira antam sia ing yen to dadi sira langsung duduk fakihan ing wong alim fikih munadziron kang ali bicara bi ghairi anain kelawan tanpa kangelan wal jununu utawi edan fununu iku warna-warna. Nah, ya berarti apa? Nek kapan wong iku kepengin pinter, langsung duduk. Pengen pinter, kepengin iso ngomong, pinter nok ngarep ngomong, gak latihan diskusi, ya gak mung ken iki jerene syair mulane nah pinter mbobot kok dadak tau mbobot praktek ditinggal turu ae ya gak iso iku walaisa lan ora ana ukti sabu apa golek iktisabul mali
apa golek arta tuna masyakotin iku tanpa kangelan wa tahammuluha kang nanggung sira ing masyaka wafal ilmu monggo utawi ilmu kaifa iku kaya apa ana apa ilmu yakunu iku hasil tanpa kangelan. Ya ne wingi dikandani ne kapan nyambut gawe mesti ana kerepotan wayahe turu apa budal sego lah kerepotan wayahe apa ngleset-ngleset dikongkon lung nggo ya kangelan ngantuk titik dijawil kancane supaya tangi kangelan kabeh. Qala Abu Thayyib ngendika sapa Abu Thayyib walam aro fi uyubin nasi aiban kana kesil qadirina alat tamami walam aro lan ora ningali sapa ingsun fi uyubin nasi ing dalem pira-pira cacate menungso aiban ing cacat langsung duduk kanakdi keliru kanakesil qadirina kaya oleh ngurangi al qadirina wong kang kuwasa kabeh alat tamami ing atase nyampurnakake ya dadi eleke menungso iku apa gak bakal ditonton menungso ya nih kapan apa? Nih kapan kamu berusaha untuk menyempurnakan kekurangan itu tulis pendapat Sayyidina Ali apa? Ditulis ya, pendapat Sayyidina Ali kekurangan manusia tidak akan terlihat oleh manusia lain kalau memang mampu menyempurnakan kekurangan tersebut. Wis ta? Ya. Oh, iku dikasih tanggal hari ini. Tanggal pira saiki? 21. Ya, 21. Wes, mari nulis apa mau? Kekurangan manusia tidak akan terlihat oleh manusia lain kalau mampu menyempurnakan kekurangan tersebut. Kok dadak ana murid dilokno kancae terus. Nah, iku mikir waduh apa sing kurang dari saya itu. Nah,
kok dilokno wong tuane apa kon iku ya kudu mikir lihatlah kekuranganmu dan sempurnakan supaya gak dilokno wong tua nih ya wis ditirukan wala buddha lan ora kena ora litoli bil ilmi sing duwe kitab dibuka halaman 51 sing nggo kitab la buddha ora kena ora litoli bil ilmi keduwe wong kang loro ilmu min syaril layali apa saking melek ing dalem pira-pira wengi ya berarti melekne sedina tok iku dimase ada lumrah tapi nek wis mendina melekan iku tidak boleh. Kenapa? Karena itu merusak tubuh kalian. Nah, kalau tubuhmu rusak otomatis apa? Tidak bisa konsentrasi dalam belajar. Makanya supaya konsentrasi diberi langsung duduk. Apa? Diberi asupan makanan bergizi supaya bisa konsentrasi. Itu pemikiran siapa? Prabowo. Nah ini penting ada dalilnya. Enggak oleh begadang terus itu. Malahan menurut KDM jam berapa selesainya? Apa? Tidur harus jam 10. Nek kapan apa? Kepingin sekolahe temen ini versi KDM. Di sana katanya kalau pelajar kemudian jam 10 isih keluyuran dicekel. Nek Gresik isih gurung. Mbok kapan bupatine iki? Tama kaya barang kang kala kang ngendika asairu sapa sair biqadril kelawan kira-kirane al-qaddi kangelan tuk tasabu den hasilake al-mali apa pira-pira keluhuran waman utawi sapa wong tolabang iku lamun luru sapa wong al-ula langsung duduk al-ula ing keluhuran sahara mongko melek sapa wong alayali ing dalem pira-pira wengi langsung duduk. Yes. Ya. Menurut iki pendapat syair iki nek kapan kon apa kepengin pinter, kepengin luhur, maka kamu harus melek sepertiga dari setiap malam. Tapi tidurnya lebih awal, bukan dibalik. Yo, melek
mari ngono ape subuh turu, bukan seperti itu. Yang betul adalah Pak, jam 10 tidur, nah sepertiga malam, berarti jam piro? Mulai sahur sampai subuh wis kate turu. Nah, kok dadak ana santri, ana murid, mari sahur tambah turu gak ndonga. Nah, iki jaminane. Ma'alinya tidak dapat, keluhuran di mata orang itu tidak dapat. Ya. Apa mau kesimpulan kedua mau? Kesimpulan kedua apa mau? Coba sing iso ayo diwaca. Langsung duduk. Apa mau? Siapa saja murid yang ingin menjadi luhur, menjadi terkenal, maka harus apa? Urip-urip sepertiga malam setiap hari. Syahrul layali, melek ing dalem sepertiga malam nih, kepengen luhur, kepengen terkenal, omongane diringek no lho ana wong ngomong iku tapi yo bulet ae lho, bisa jadi gak tahu melek dalu lho, tapi ana omongane enak lho ya, macem-maceme wong ngono iku. Itu untuk dua hal pada hari ini. Sesuai perjanjian wingi dikongkon maju ya, pojok lor dewi maju kene. Astagfirullahaladzim, gak sopan ya, ditirukan. Tarumu kurang serentak. Tarumu nejo sapa sira al-izza ingkang mulyan. Langsung duduk. Sumatanamu mongko nuli turu sapa sira lailan ing dalem bengi yahusu. Langsung yahusu silem. Apa silem? Menyelami lho silem. Al-bahra langsung ing segara. Langsung man sapa wong tolabang kang golek sapa man Allah ali ing pira-pira inten. Ana wong kepengin inten, padahal inten iku nggone ndi? Nang jero segara, nang jero segara kok dadak nyelem menjero, kemungkinan besar ya oleh. Tapi kok dadak kepengin inten tapi ditinggal turu ya gak bakal oleh. Ya wis ta, apa mau ketiga penjelasan ketiga. Kalau ada orang yang menginginkan sesuatu
kemudian malah ditinggal tidur sepertiga malam, maka bagaikan orang yang menginginkan mutiara, bagaikan orang yang menginginkan mutiara, langsung tidak mau apa menyelam ke dalam segoro, apa bahasa Indonesia segoro itu? Samudra, ya, tidak mau menyelam di samudra, maka sesuatu yang tidak mungkin terjadi. Iki dieling-eling ya. Dieling-eling iki sangat penting iki. Ulul Ka'bah. Ulul Ka'bah. Ayo sing serentak. Ulul Ka'bah. Utawi luhure kamulyan bil himami eko sebab pira-pira sejo alawali pira-pira kang luhur wa izzul mar'i utawi mulyane wong suwiji fi sahril layali iku ing dalem melek pira-pira bengi. Langsung duduk. Luhure keempat, ya, keempat luhure sejo, luhure atau tingginya cita-cita itu tergantung tingginya cita-cita tergantung tingginya apa? Melek pada sepertiga malam setiap hari. Ya, saiki diitung ae awakmu. Aken di meleke sepertiga malam dengan apa? HP-an. Berarti seperti itulah kenyataan nanti kehidupan kamu pada waktu dewasa. Hati-hati. Ojo digawe enak-enak. Iki ada dalilnya ini. Ya, ada dalilnya. Taroktu. Ayo bareng-bareng. Taroktu. Ninggal sapa ingsun. Anauma. Ing turu. Robbi. Do pangeran ingsun filayali ing dalem pira-pira wengi li ajli ridhoka krana arai ridho Tuhan. Ya Maula, do bendorone al mawali
Piro-piro Gusti. Ya. Penjelasan yang kelima. Meninggalkan tidur di malam hari. Meninggalkan tidur di malam hari. Meninggalkan tidur di malam hari hanya bertujuan mencari ridho Tuhan, ridho Tuhan dari semua apa? Semua Gusti. Semua Gusti. Di dunia itu kan ada bendoro-bendoro. Lah dari bendoro-bendoro ini apa? Yang paling menguasai adalah Allah. Langsung duduk. Ya, tuh. Jadi kalau kamu melek dengan tujuan lain, berarti itu sebuah kesalahan. Tujuan utama dari melek sepertiga malam adalah mencari ridho Allah atau mencari ridho Tuhan. Waman utawi sapa wong Roma iku lamun nejo sapa wong al-ula ing keluhuran min ghairi kadin saking tanpa kangelan adhoa mongko niya-niyaaken sapa wong al umra ing umur fitolabi ing dalam golek barang al muhali kang muhal. Ya. Penjelasan yang keberapa? 6. Di antara menyia-nyiakan umur, di antara menyia-nyiakan umur adalah tidak mau kangelan, tidak mau kangelan atau apa? Kesulitan dalam mendapatkan cita-citanya. Berarti setiap cita-cita ya, akan mempunyai rintangan. Iki dalile. Barang siapa yang tidak mau kangelan atau repot dengan cita-citanya, gak nulis. Maka ya langsung gitu. Maka apa? Termasuk menyia-nyiakan umur. Barang siapa yang ya wis ngono iku.
boleh dibolak-balik. Sapa wong sing kepengin umure berguna, maka kamu tidak boleh merasa kesulitan dalam mencapai cita-citanya. Tapi nek kepengin gampang, wis males, gak usah sinau, gak usah belajar, gak usah nulis, ya berarti ada 6 kesimpulan. Terakhir yang ketujuh, wawafikni. Ayo tirukan dulu. Wawafikni, mongko mugi-mugi paring pitulung Tuhan ing kula ila tahsilil ilmi, maring ngasilake ing ilmu, wa balighni, lan mugi-mugi nekaake Tuhan ing kula ila aqsal ma'ali, marang katok-katoke keluhuran. Ya. Yang ketujuh, setiap cita-cita supaya berhasil di samping seperti yang tadi harus disertai dengan doa. Jadi di samping ayo rene sik kok celuk rene dudu sebelah takon iku sing noleh rene ya iku teko mburi nomor 3 iku ayo kon rene sing guyu rene ayo rene lho ayo rene ya iku dudu sebelah ayo rene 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 ngarep dhewe adep rono ya lungguh ngene lungguh langsung rene sesuai perjanjian kemarin dulinan wis adep rono sebagai contoh paling gak kira weruh apa kesimpulan ana pira kesimpulane lho gak weruh ngongkoe gak weruh yang keberapa yang disimpulkan itu garo apa mana isine ana pira mau lu garo la wis tak sedono 1 2 3 4 5 6 yang ketujuh lah iki angka itu lho garo apa astagfirullahaladzim apa mana isi wis ketujuh mau apa? Siapa saja yang menginginkan keberhasilan tentang ilmunya dan cita-citanya, maka harus melaksanakan 6 hal tadi, ditambah yang ketujuh adalah berdoa untuk cita-citanya dan ilmunya. Wes, saya beri kesempatan untuk yang sudah beres menyetorkan ke depan 7 hal tadi. Dan yang kemarin kait awal tanggal berapa kemarin? Tanggal 19. Sekarang tanggal berapa? 21, berarti 2 hari. Yang sudah lengkap boleh dibawa ke sini.
Kurung belas nang nyun tua saya beri waktu 20 menit.